Cik, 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 satu, cik, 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 cik loh. Cek. Asik cok. Sepi rasane waktu biyen nucul dhewe nglangut terus eling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Dek apa wis lali sliramu Dek semono yen tolak karo aku pancen wis suwi ra tau ketemu wis sapastine lali aku Mas mumpung saiki ketemu. Ojo
cukup rukun seneng ati Mas gelang anteng ali-ali sajulit kanggo tombo kangen iki rasa nyawiti durung butuh taki rasa kangen wis bisa mari ho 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 eh, ho ho eh, ho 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 ah eh ho ho. Atur sugeng dumateng Kang Sang Widateng amirsani badan kula rupa ireng malang-malang Lampun ngantos sapi lemake mundang pesengan Kula niki lare saking Mangun Sari Kirang saged totolan nutun negara sanyata saged tembung lupa sapa ngupados ngupon jiwa Mila dateng sedaya kang sanga mreksa ampun ngantos kala mring kawula najan rupa kula ala kita tasih tunggal bangsa Kajan ala rupa kula ameteni nanging kula saged ngaji Uslub, sayekti uslub, uslub. kula saweg apa-apai kesenian siara agami Wuyungku ngelayung ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nyanding aku wong bisa nyawang Tumetes salahku terus mili ana pipi apa tresna iki pancen ra kudu duweni wis lilane aku sayang wis cukup lalekno tresno iki bakal dadi crita tresno warang gono Kasih keras Jo. nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara gendeng tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku rosiramu Oh sayang satenane aku ngerti atimu yen wis
Pemuda mangun sari sing rupane Allah aja dialala banyuwun kawula sajan rupane Allah banyuwun kawula ora banget ninggal dawuhe agamane Islam iku kamu tomo kanggo kita kabeh sing urip ana ing donya perayaan ini yang besar sekali untuk menghormati semua yang hadir di sini. Kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki kados sampun cekap ature kawula menawi lepat nyuwun kuming pangapura. Jaya. Jaya. Nyendera pundakku tak elus rekmamu aja mung sucana duh sayangku ngalem mring aku tak sawang esemu yo mung sira jejantunging kalbu. Asik. Tarik jo. Ayo. Parasmu tansah lamlami ati sinau semu sayangku
Pasar. Tarik jo. Katur para kanca atur pambagya sumramba para rawuh sedaya monggo kita sesarengan sedaya wonten garsanipun Gusti kita mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring witodo para bapak ibu pambagya sumramba para rawuh sedaya monggo kita sesarengan tetungga supados wonten dalu menika kita tansah pinaringan witodo saking Allah kang mulya atur sugeng rawuh atur kawula ingkang sampun kersa rawuh mriki kula pingawaten ing dalu niki karawuhan para rawuh sami monggo kita sesarengan memuji dhateng Allah kang suci. Masih kelingan manis mesemi kaya kebayang baik awake gagaku yen mangan kelingan kadang nangis kemuyu dhewean sepayo
Assalamualaikum, salam kula. Ya, oh, eh. Ingkang sampun songo kersa rawuh dhateng mriki. Monggo kula Wasik, wasik. kita memuji wonten kersanipun Gusti ingkang maha suci. Supados wonten dalu niki kita tansah dipun ridhoi, anggenipun kita sami kepal wonten niki. Ingkang kaurmatan para sepuh dusun mriki, sumambah para muda-mudi ingkang wonten dusun mriki. Estu kula nyuwun dhateng para rawuh sami ugi sowan kula sarenjang saged dipun tampi. Mila kula niki sarenjang saged dugi mriki sebab dipun ditimbali kalian warga dusun mriki. Pados kawula kanthi kesenian dayaan iki paring parisuka dhateng para rawuh sami. Kados sampun cekap matur kula dhateng pameksa, tembung menawi lepat nyuwun kungging pangapura. Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Ayo. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane ra karuan, mangan mangut tempe rasane kok kaya lele. Apa pancen ngene rasane wong ora duwe? Cintaku mbok ya sampun nesu kabeh nesu. Imanan para sayung ndak beda karo atimu. Rungono tembangan manismu. Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah, aku bakal setia ora mungkin mendua, tur suwun sampun ana ngancanine saben dina. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut tili rasane kok kaya tempe, apa kaya ngene rasane kok ora duwe. Cintaku kaya sampun le nesu apa iso, rasa kudu nganggo cucu emanen para sayung beda karo atimu. Rungono tembangan manismu. Duh sayang ngapunten saestu ya nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok
Aku bakal setia, ora mungkin mendua. Suwun sampun ono ngancanine saben dina. Ayo pro kanca padha olahraga supaya badane rasa kanggo ngimbangi anggone tong ibadah salat sedina ping 5. Ayo pro kanca pemudi pemuda mumpung ae sing padha rasa anggone padha ngudi ilmu agama aja ngateni wis tuwa. Mula pro kanca ayo sing anggone tidak salat kanggo
Tombo atiku ana limang perkara. Oh ya. Kaping pisan maca Quran zamanane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kang soleh kumpulono. Kapat wetengi ro ingkang luwe. Kang luwe. Kaping limo zikir wengi ingkang suwe. Zikir ingkang suwe. Sawijine sapa bisa nglakoni. Insyaallah Gusti Pangeran ngijabani. Jamane wali songo nyebarake agama. Agama Islam ingkang mulya gutine wali lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ing donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Sadat
blogi pe Hey. mano mano bido Oke, tepuk tangannya untuk Putra Mangun. Wah.